angel dihapusi. Saja berganti tukang gelas, bakul sayur lan tukang gas. Diteni bakal ngerti. Los dendang lanjut temu WhatsApp-an, cek paket datane yen ente tak tukone keramas elingo yen matana sabarmu tandane iku ora rindu. Nani kangen bareng awamu. Goyang lagi masih bareng Pamer Mania Generation. Tutupi nomor rembok ganti, bisa hati angel dihapusi. Saja ganti tukang gelas, bakul sayur lan tukang gas. Diteni bakal ngerti. Los dendang lanjut temu WhatsApp-an, cek paket datane yen ente tak tukone keramas elingo yen matana kabarmu tandane iku ora rindu. Los dendang lanjut temu WhatsApp-an, cek paket datane yen ente tak tukone keramas elingo yen matana kabarmu tandane iku ora rindu. Nani kangen keringet bareng awamu. Nani kangen keringet bareng awamu. Oh ya, 9.000 dari kamu dari dia. Los